Mulai. Bojone wong berkata, ragaku memang bersama bojoku, tapi hatiku hanya untukmu. Alah, lambene gedabrus. Piye mak kelanjutannya awake dhewe piye? Wes tak kandhani, aku ki wis duwe bojo. Ya ora apa-apa to mak, aku ya wis duwe bojo to. Tapi pacar urung duwe to. Matane tenan nih. Wong saiki kok rumangsaku nekat-nekat lho. Nah ora nengkat ora iso entuk bojo papat to mak. Piye to kowe iki? Gak suka aku ngene iki horor. Horor. Emang uji nyali horor. Mas, Ana apa celak-celuk? aku dulu neh arep semir rambut. Rambut ngisor apa dhuwur? Ngisor dhuwur arep tak semir, Mas. Lah nyapa lho dadak mbok semir? Ben ketok menyala. Pengen menyala ya diobong ngono to. Mulai. Aku wis kondong selingkuh nambahi dosa. Aku wis ngomong bojone uwong aja mbok gendong. Aja wani-wani durung rondo mbok keloni. Aku yo ngerti dalane bayi pancen angeni. Gedang kluthuk dipangan uler, suwera nuduh manuke mblungker. Ana uler neng dhuwur watu, ben ora mlungker nyedak aku. Umpama duwe bojo, terus kutute wis ora urip ngono piye? Enggak Mulai. mau mantan seneng tak golek kaya ngono. Kutute ora urip belum. Lah terus piye lek koyo etik? Gue tak jak ngopo ya sama. Ya ora enak apa. Terah tenan lagi. Wong lek ra cekelan duit ra iso goblok dadak. Piye lho, apa-apa iki jen serap bener belas kali semua. Obah saubah iki serenek penere pokoke. Wong kok ya kuwi. Lah ngomasi raine dhewe iki lho. Kayak bar magrib. Saurem serenek benar-benare belas. Kira-kira ki bolo-bolo lek ra cekelan duit apa yo ngene iki. Iya ya wong-wong iso duwe duit akeh iso atus-atusan juta. Ya mestine kerja dul. Ana ora kerja ya ora mungkin duit atusan juta. Soto kutrek barang ngono kae lek golek nang ngendi. Kudu sebae awane kerja, bengine jaga lilin. Masane kerjane ya Padha matane. Awang awakmu matu. Aku ki mikir lho. Wong-wong sing tumpakane Pajero, ya, Fortuner, terus Innova Ribbon. Kuwi utange ning BRI piro ya? Aku ajane yo pengen ngono kuwi. Tapi piye neh aku wis ngajok ning ndi ora di-ACC. Soale jare njaluk jaminan lah wis tak gawane surat nikah. Malah ra iso cair. Terus piye solusine iki? Wong saiki aneh-aneh yo kin. Lah kok iso aneh lek? Lah piye parkir rumah sakit suntik ning hotel aja. Ayo kain-kain nang sono. Keliru dalane iki balik. Oh iya, Dis. Ono ya.